Ora ono angin. Wis yo mulai. Go mlayu wae. Yo. Oh, kepenak kae. Mas, kepenak. Garing tak nyanyi. Mas, kepenak. Like dan subscribe. Padahal. Mas, ngono aku ngene ya, Mas, gawe ki sik kok ngene apa ya, Mas? Sing iki sijine sing beruntung adik Faro. Yo, go mlayu. Ora ana angin do tiga mlayu. Oh, kepenak kae, Yan. Wes, tak gawe. Sing penting do seneng bocahe. Wah, delok layangan legendaris. Layangan gede legendaris ora dunggahke piye? Angin entek. Ya ayo do urunan wae nggo tuku angin. Yo gawane sing siji. Iki yo gaweane bocil mumbul di giftke. Dinggo adik, sapa jenengmu? Alfa. Alfa. Seneng ora? Seneng ora? Ya. Terima kasih bocil bumbul. Terima kasih bocil bumbul. Oh ya, podo-podo. Sing penting do seneng. Omongnya baru, teman-teman. Terima kasih bocil bumbul. Iki layangane Dik Faro sing beruntung entuk pegon ijo. Terima kasih bocil mumbul. Oh ya, padha-padha. Seneng ora? Heeh. Oh, ya wis. Terima kasih bocil mumbul. Ayo. Sampai di sini dulu. Sing penting bocil-bocil udah seneng. Sampai jumpa lagi.